Yasinane ngene mbok depat, lek geleng ngendek niku jaketane hawane adem. Lah iya, hawane ya pilek no yang ora nyang golek iki jepitane dicepotno. Ndang, ora nyang digoleki Senin mbok depat engko. Gawe jajan. Nek jekekne aja gletek-gletek. Terus iki jaketan, lek geleng ngendek enggak boleh. Oke. Terus jaketan mari ngono nggih jilbab. Mireng napa mboten? Endi nggone sing apal Ripnatu. Heeh. Wis jilbabe jaket endi? Geleng ngendek margane enggak oleh, kudu jaketan kuwi. Nggih jaket hawane adem. Semari ngono nggih kudung. Ki tak terne. Yo rane. Dang, kuwi Dang, kuwi dipenakne. Kayak podong lumpuk lho ngene depan. Jilbaban sing ayu cantik nang ngono manut. Sip to? Nah iya. Kok mulai hasilnya lek ngejak bakul ya bakul. Wis setuju. Dang. Ben blumbur awar wong akeh. Tak cekelne sik. Nanti gawe jakete. Nggih lengendek ngono kuwi jaketane ra apa-apa. Lek gawe jilbab lengene dawa suwale do. Kamas sesuk kamas. Ya urung mari kok. Sok mben ra apa-apa. Tak talekne. Ya, outfit Yasinan hari ini enggak takon ganti kelambi ngene ae engko mbambane akeh. Mbambane sak pirang-pirang kae. Sing atas. Ya ndang, ketiga jilbabe tak talekne sik. Enak aja lho. Ndang tak sawang kene ya. Ndang ngene mbok depat. Ndang. Ngene mbok depat ra apa-apa nah, kendel lho rek. Wah, ini pisan kendel. Cedek main mbok depat itu depan itu aja. Yasinan. Saya motor ya, cetok. Nah. Wis suarane disambut rek, sudah ada yang dengar.